jadwale sesuk yo wayangan neh nang Laladan Nganjuk ya kuwi nang Talang Rejoso ya besok buka sasi Juli ya muga-muga kanca-kanca tansah dinanjar kesehatan lan kekuatan amin kekuatan iman dan takwa iya lanjut Mas sanadyan namung sedilo nambani kangening ati sampun ngatur sing bareng ya kuwi nyarirane langgame anu Duh yo Vika tak aturi jumeneng luwih dhisik Dik celuk yo Vika Listiarisma. Selamat malam Mas Jarang Akbar wassalam. Syahalam wassalam. Jadi positif. Ayo. Panjenengan nek ora kleru ya sudah kedua kalinya ikut Astabrata neng Laladan Geneng sini ya Nduk ya. Nggih, alhamdulillah sampun kaping kali. Alhamdulillah awal tahun yang lalu pentas ono ing dusun Geneng sampeyan lagi-lagi melo Astabrata. Maksudnya baru-baru ikut Mas Akbar. Betul, nggih. Ya mula doa dan pujian terbaik apa Yovika untuk warga masyarakat dusun Geneng yang sedang melaksanakan kuwi bersih dusun no. Nggih, kula nderek ndongake nggih Mas. Desa Tarokan nggih. Dusun Geneng. Geneng nggih menika dados dusun ingkang pinaringan ayem, tentrem, jemjem, permanem. Amin. Pinaringan rezeki ingkang boten loka kepara malah kebak. Amin. Bakale bako boten malah rubuh. Nggih ngoten niku Mas. Iya, amin. Amin. Yo, saiki atur panglipur salam mukadimah permintaane nuni nggih menika angen peni ya no. Nggih. Alon-alon lakon kelakon sareh-sareh lakon pikoleh. Coba nyicipi swaramu Cahayu. Ya, gadekke. Aku ngenteni padamu
langsung nunduk lumantar YouTube. Nggih. Heeh, dadi aki angen peni iki ya sing nyuwun, sing tembang ya kudu panjenenganmu. Oh, ngoten Mas. Iya, heeh. Dadi panjenengan kuwi diakui apa tidak dan sinden-sinden lainnya kuwi ning Aswabrata sudah menjadi sorotan publik. Oh, dadi pengemare Presiden Aswabrata ono dhewe-dhewe. Nah, sesuai kelanenane. Oh, ana sing gandrung karo Yovika, ana sing gandrung karo mamane Ranger, ana sing gandrung karo Pesek. Iya. Jadi senengane dhewe-dhewe lah ini yang nyuwun angenteni mencintai panjenengan. Amin. Alhamdulillah. Ya, jajal lanjut coba kayak apa? Gledang, gledang.
Juk. Ya kuwi ingkang request. Kanca-kanca dulur-dulur FMA mugi saged dados kalaman ing penggalih. Iya. Iki akeh permintaan pesan sing masuk. Oh ya Mak. Diwaca siji mbaka siji. Karben lega kang dadi penggalihe ya no. Ya ngestoke dawuh. Assalamualaikum Mas Dalang Akbar.